karo si cithok iki. Namine sinten? Teguh. Teguh. Bapakmu sapa jenenge? Apan. Sinten? Apan. Apan. Apan-apan. Avandi nggih. Oh, Avandi. Ibu namine sinten? Rika. Rika sinten? Sampean, sampean namine sinten? Teguh. Teguh. Teguh sekolahnya kelas pinten? 3. Kelas 3 apa? SMA. SD. SD pundi? Kramat Siji. Oh, SD Kramat Siji. Ngajine ten kene sinten? Mbah Pur. Mbah Pur endi? Oh, kae. Tekan jus pinten? 25. Jus 25. Tenan to ye. Nek Quran niku kabeh pinten jus? Jumlahe kabeh Quran pirang jus? 30. 30. Sampeyan tekan jus 25. Cuma HP katam. Mpun sunat apa dereng? Mpun. Tenan e. Ndek aku ndelok. Ayo sampean maca maca surat Al-Falaq. Ayo. Kulau tu birobil falak. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udzu birabbil falak. Min syarri ma khalaq. Wa min syarri naf. Wasiqin. Wasiqin idza waqaf. Wa min syarri naf. Nafasati. Nafasati fil uqad. Wa min syarri hasidin idza waqaf. Sampean gak iso muni R ya. Hah? Ayo jajal. Laler, lare, rolas. Ayo. Ayo. Lare, lare, rolas. Moh, kurang. Laler, lare, rolas. Ayo, sing banter. Lare, lare, rolas. Legut, legut. Ya wis, tak paringi sarung, ngene nang, ngene nang. Sarungnya cap apa? Mangga. Mangga. Njaluk sangu apa ora? Yo. Yo. Njaluk siji to loro? Loro. Iki loro. Iki siji. Jaluk siji to loro? Siji. Ya, siji. Biru. Gomik to. Sing biru. Kok biru? Mau jaluk loro. Iki berapa ribu? 5.000. Ya aja 5.000 rupiah. 5.000 rupiah. Jaluk siji apa loro? Siji. Sing banter jaluk siji apa loro? Siji. Ya. Jare jaluk siji. Siji apa loro? Telu. Ya wis nyoh telu pek kabeh nyoh, wis nyoh telu pek kabeh. Mun dibedheki siji to loro telu jare. Wis nyoh sinerono engko entek-enteki tambane. Wis nyoh, nggih. Duite didamel napa? Sun. Kok suwun didamel napa digawe apa duwe? Celengi. Digawe apa? Celengi. Oh celengi. Wis duwe celengan pira sampean? Gurung. Gurung. Ya gak apa-apa. Wis, go nggih. Sing ngaji nggih. Ngaji sing pinter nggih. Heeh, nggih. Wis.
Wis, sesana ewang cekel, ana ewang cekel.